Sugeng enjang, bocah-bocah. Pripun kabare? Mugi-mugi sedaya padha-padha sehat nggih. Nah, dina iki kita sinau ngrakit ukara lomba. Nggih. Nah, apa kuwi ukara lomba? Coba gatekno. Ukara lomba yaiku ukara kang gagasane utawa andarane mung siji. Nggih. Nah, maksude kuwi ukara lomba iki ukarane kang duweni polane kadadeyan saka jejer, wasesa lan lesan. Nah, polane kuwi mung siji, jejer, wasesa, lesane iki mung siji. Ngerti? Tak baleni nggih, dadi ukara lomba kuwi ukara sing nerangake ingkang polane kuwi ana jejer, wasesa lan lesan. Nanging kuwi mung siji. Kayata ukara tunggal, kalimat tunggal. Ngoten nggih. Nah, bocah-bocah isih eling jejer, wasesa, lesan. Kelas 4 mesti wis diajari nggih. Nah, nek jejer kuwi subjek. Ning basa Indonesiane kuwi subjek. Ingat ya, SPOK. Nah, itu jejer kuwi subjek. Subjek utawa jejer iku yaiku pelaku sing nglakoni pegawean. Nggih. Pelaku yang melakukan pekerjaan. Itu namanya jejer. Nggih. Wasesa. Wasesa kuwi basa Indonesiane predikat. Pakaryan utawa penggawean kang dilakoni. Nah, maksudnya itu pekerjaan yang sedang dilakukan. Itu namanya wasesa utawa predikat, ya. Lesan kuwi basa Indonesiane objek. Kang kena pegawean. Sing kena pegawean. Yang terkena pekerjaan. Nah, itu namanya objek. Lesan. Nggih. Nah, nek gawe kalimat kuwi biasanya kan ditambahi keterangan, ya. Utawa katerangan basa Jawane, ya kan? Keterangan iku ana keterangan wayah, keterangan waktu, ya. Papan itu tempat. Kahanan itu situasi atau keadaan. Nah, eling-eling nggih jejer, wasesa, lesan. Nah, saiki tuladhane ukara lomba. Nah, coba bocah-bocah gatekno. Tabel sing wis punov tampilke, nggih. Iki ana nomor 1 ya, gatekke polane jejer wasesa. J kuwi jejer, W kuwi wasesa. Nah, gatekno ukara nguku sing nomor 1. Bima lunga. Bima iki jejer. Lunga kuwi wasesa. Nah, saiki ukara krama lugune Bima kesah. Bima kuwi jejer, kesah kuwi wasesa. Nggih. Nah, sing nomor 2. Polane jejer, wasesa, lesan. L kuwi lesan, nggih. Ukara ngukune Bima tuku gula. Nah, Bima kuwi apa? Jejer. Tuku kuwi apa? Wasesa. Gula kuwi apa? Lesan. Nah, ukara krama lugune Bima tumbas gendhis. Bima kuwi jejer, tumbas kuwi wasesa, gendhis iku lesan.
Nggih, nomor 3. Polane jejer wasesa katrangan. Nah, ukara nguku tuladhane Bima mulih jam 2. Bima kuwi jejer, mulih kuwi wasesa, jam 2 kuwi katrangan. Ukara krama lugune Bima wangsul jam 2. Bima jejer wangsul wasesa jam 2 katrangan. Nah, saiki gatekke sing nomor 4. Polane jejer wasesa lesan katrangan. Nggih. Contoh ukara ngukune Bima tuku gula 2 kilo. Bima ki jejer. Nggih. Tuku kuwi wasesa. Gula ki lesan. 2 kilo kuwi katrangan. Nggih. Ukara krama lugune Bima tumbas gendhis 2 kilo. Bima jejer tumbas wasesa gendhis kuwi lesan 2 kilo kuwi katrangan. Nggih. Nah, nomor 5 polane katrangan jejer wasesa katrangan. Contone ukara nguku wingi Bima lunga menyang Kediri. Wingi kuwi katrangan, nggih, katrangan wektu. Bima kuwi jejer lunga wasesa menyang Kediri kuwi katrangan panggonan. Nggih. Ukara krama lugune kala wingi Bima kesah dateng Kediri. Kala wingi katrangan wektu, Bima kuwi jejer, kesah kuwi wasesa, dateng Kediri katrangan tempat, ya. Papan, nggih. Nomor 6. Katrangan jejer wasesa lesan. Sesuk Bima nggawa dhuwit. Sesuk kuwi katrangan wektu. Bima kuwi jejer, nggawa kuwi wasesa, dhuwit kuwi lesan. Nggih. Ukara krama lugune benjing Bima mbeta yatra. Benjing katrangan wektu, Bima jejer, mbeta kuwi Beto kuwi wasesa, yatra kuwi lesan. Nggih. Nah, gampang ya, pecah-pecah nggih. Dadi mung ana siji, polane iki mung ana siji, jejer wasesa lesan. Iso ditambahi katrangan. Ngoten nggih. Nah, saiki bocah-bocah latihan gawe ukara lamba. Latihan ngrakit ukara lamba. Ngoten, yen bocah-bocah durung mudeng mengko iso takon karo Bu Nov nggih. Rasa isin-isin. Ngoten ya bocah-bocah, sugeng enjang.